kurang kuat foto sidik dek. Apa-apa tak lakoni nggo kowe. Tapi kok malah kaya ngene. Eh ngopo wae? Kok burung kaya ngono iki? Mu mati gendes, Des. Bar pedot karo yang ku gendes, Des. Aduh, mur, mur. Ketane ndek iki kowe jek mlaku-mlaku bareng iso. Iya, ini emang cik jalan bareng. Tapi lagi dik mau gitu. Mormo. Ya wes, sabar. Setiap ujian itu pasti ada hikmahnya. Hah, ya bener Des. Tapi, coba pikirin. Jalan-jalan tak kancani. Mangan tak bayari. Raketang duwite ngono ya toh. Say what? Mangan tak bayari raketang duwite ngono ya toh. Lah kowe iki yo mangan jero ditekono ya bener loh. Terus. Turu tak kancani. Meteng ora? Alhamdulillah. Ameh. Terus nek sedih tak hibur. Nek ngambek tak manjain ya toh. Nah nek luwe? Nek luwe tak kon mule. Juga sego dhewe ning omah, anake wong dadi anakku e. Tapi ya, malah medot ya aku iki lho. Oh, ya ndak. Gila ya. Kok jenenge luwe kon mule luwe yo dijajake apa piye? Lah terus pedot iki kenapa? Pedot ya sini masalah sepele, Des. Lah, pas tak jak ning manan, yo to, ning isor wit ringin. Lah, dheweke rekake yo meluk aku saka mburi ngono ya. Jen, tapi ku muni. Jebule bojoku telepon kok. Nah, terus yang ku takok saka sapa, Kang? Yo tak jawab to, Des. Iya. Saka bojoku, Dik. Lah, Dik malah ngamuk-ngamuk. Sebenarnya jadi bojomu ya wis nemplak lho lah tak kono kok ngene ya. Marai konangan ya. Sejane udu aku sing ngomong karo aku ya. Jane anu kuwi ya mung kuwi arep tak tikung lho sak jane. Barang wis konangan ya wis rapi. Selamat. Muk remuk. Lah koplak kowe no. Koplak. Kok lah koplak kowe no ya anu. Di bojo malah golek sing rono rene ning jane nek kowe pengen ngerti to. Jane kuwi arep tak kandane yang sik ben pedot lho. Soale aku ya sip. Wih, iya. Apa bojomu to? Oh, tu bojomu. Lah selingkuhanmu. Oh, selingkuhanku. Oh, jane ya ngeser iku. Berarti awake dhewe iki padha-padha koplak. Koplak ngono.